sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sapa to? Nrada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora? Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matrat kap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau. Ngerti isih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten ninten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jontoyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jontoyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat Dadya Paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Mongko nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena, mboten nginten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi. Wah, kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Ireng? Ndak ora kecathet rombongane. Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora? Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang.
Mergo Ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakal wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajake ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek artane Yasido malah kleru atiku. Iki kelet e matane, Tru. Awak jenengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten, Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon iki lho ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih, undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Sanggere ketekan Panongawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapenake dhewe. Bratasena, Mrata kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atuwamu Prabu Pandhadewana kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatik Brasara wis kelakon pundhat dina samengko. Ya ngestake dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohna jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku jantara kita. Wah, iya Bathara Bayu. Seneng ati kula Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kula dipun gendhong. Wah. Permadi,
aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku kang bakal ngendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwin nampi sih tresnanipun Kadang Reda tumraping Kadang Taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa manut? Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Cuk? Salahe kok nresep-nresep. Piye gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti Kalibrata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus semen. Nemu ngenggon wae ya. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasino Indo. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Kakang Semar, kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngalugur nanging lha kok permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Lha garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah opek jambu mete ya, Truk. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep wae, Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe iki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ha iya. Wah. Permati. Puntadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permati. Puntadewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara.
Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nolo garing, wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Ha sampean dawuh ya karo tuwekan. Parah ora mundur. Wah. Hormati. Kula dewa, aku mati ning tengah ngalas. Swara Panala garing. Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang raka nyilih senso. Kesel terus linegur ngangge senso. Petro non rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petro. Sekegrika Ndara ora. Unine piye? Matur ngono. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu. Kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut. Kok kan jambu mete. Bermati. Aku tulungono. Kula dewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat. Urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Bermati. Kula dewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Bermati. Kula dewa aku ora iso ambegan. Terus, dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micek tetengok nang ngisor wit. Silir. Tidak krungu ora? Urung. Aku iki mung micek wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Bermati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae ngono. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo oke sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Bermati. Kowe ya ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lho. Ha gulumu keciliken lek ku mbegagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane terus. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Matur Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung
Ingkang raka. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena apa? Mboten ngerti kok. Waduh, bermati. Bunda-dewa, aku tulung ngono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas, yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya, iya. Titenono. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dom jati. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Tutupi dom jati kae purwuri lemah, mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can wong iki ora nganu ngene iki ora. Hei. Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Lah setan. Aku dunggahke. Sona ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne. Ngopo gajul aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru Ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo Semar iki iso senengane ngejak gojek. Mambo ta iki? Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh kowe gawe jugangan po.
Endi kae kena? Wo, lah ngisore tok kok ngono. Eman karang aku sok ora susale kok. Weh, gong. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak ndani reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho reng, ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Wah. Mulat Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsune ran padha kadang nuwun sewu sampun kerja ting penggalih Raden kula inggih merpeki dhateng jengandika Raden ana sawijining Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Dipun tepangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, naing ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permade nganti ngono. Adus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho merah asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing ketepol kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarek. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula merpeki dhateng jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wontene dawing Hyang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprastha ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Indraprastha
saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu tempuru, wujudipun Lisah Pranawa lan Oyod Bayura. Watu tempuru menika menawi dipun sawataken bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyod Bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten Lisah Pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh. Petro nun mlayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya Petro Panakawan. Rikat ngoten gitu lho. Iya Panakawan. Nggih ngestaken dawuh. Matur Ndara Puntadewa sewu Padyagung Mahasami. Iya ya Petro ana apa ngaten lho Putra. Sawanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuhi dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kaliyan jim naminipun Anggara Parna. Iya saban. Lah mlayu ngaten kira. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuhi supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendhong Ndara Permadi. Kuwalik ora sak kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendhong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Napa? Aku ki mengetotke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendhong Ndara Pinten Tangsen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mbok siji. Nek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendhong kowe gendhong Ndara Pinten Tangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petro Permadi menyang endi? Teng mriko. Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km/jam. RE King. Iya Petro, kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah.
Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Wah, ngrekoso yo. Yo. Waduh. Salon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara opo sing eweh lambeku saking bantere nganti keder Petro. Oh nggih dialonke ngono ya. Satriya kok sementen yo awa galonke mele iya alon wae ala tak madhep rono Petro cangkemku kena angin keder kabeh. Wau sampean limapan yo anjur madhep rono kaya siap iya Petro 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki nganggo nabrak ya apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk neh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petro. Petro nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alonke kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selabot. Iya, iya. Nanti Gong semaput kok omong. Aku tahu semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semblong kali ya Gong edan. Kakang Mas opo Yayi? Dawing Jimanggara Parna kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wonomarta. Yen to pancen mengkono ayo Yayi digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Aku bermati. Kenging napa niku Kang? Raka kenging napa Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang Raka kenging napa Ndara? Apa Petruk? Kang Raka. Petruk iki pancen nek njaluk apa-apa kok bahasane wangun.
Petro, nun awakku kena kaya ngene iki nek dienggo nglawat aku pengen budidaya metu saya kenceng kenapa ya Gong ngerti aku Gus apa Petro pangandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke buktine sranane apa lho oyot Bayura digunakake sabet oyot Bayura iya Panakawan kakangku Permadi tak kandhani mula aku njaluk kaya jado-ado saka Bratasena iki dudu wujuding alas nanging iki wujuding negara Kajiman aku wis ketemu dhewe karo nayaka negara Kajiman malah aku kena daya kemandene ora iso obah nanging tumrap Bratasena bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso aja mundur ayo digelak lakune Permadi